dan kesempatan kita subscribe datang Arsen Kristal terus mendownload. Terus mendownload atau mboten? Mbah Hambang atau mendownload? Napa? Ngertos nggih, Mbah? Weh, Mbah dalam pun ben ngertos mendownload sing sepuh, apalagi sing bocah nom ya, Mas Kiki. Download ngertos nggih? Nggih, nah, download. Niki muludan kesempatan kangge download namanya anugerah Gusti. Download rezekine Gusti Allah. Download karomuhu wa ihsanuhu. Sing nang arep sim tuturo disebutaken kemuliaane Gusti Allah, kebagusane Gusti Allah, kita download dengan kesempatan bermaulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing pertama wayahe download nggih. Ada yang punya hajat besar silahkan download di majelis maulid amin Allahumma. Panjenengan duweni hajat napa mawon, sing urung duwe motor kepengin duwe motor download nang majelis selawat. Sing urung duwe mobil kepengin duwe mobil download nang majelis selawat. Sing rezekine kepengin lancar download nang majelis selawat. Sing agi sakit kepengin sehat download nang majelis selawat. Sing urung duwe bojo kepengin duwe bojo download nang majelis selawat. Ketik, jangan lupa searching di Google-nya Allah Subhanahu wa taala, tik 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 tik. Nah, tulis kula nyuwun bojo sing ayu. Sing wis duwe bojo pun jangan lupa download mboten. Sing wis gadah bojo maaf download maning mboten. Download maning mboten be. Kira-kira sing pun duwe bojo download maning mboten. Mboten nggih. Tapi sing wis duwe bojo nyuwune di-update napa? Di-update. Kok di-update mboten? Panjenengan sering mirsani WA? Nggih mboten. Panjenengan dawe tes WA sedaya napa mboten? Biasane per bulan niku enten up WA-ne kudu di-update. Nggih napa mboten? Nek mboten di-update dadi nek keluar kedaluwarsa terus ora kena di denggo. Nah, sami panjenengan sing wis duwe gadah bojo nyune muga-muga bojo kula di-update, diperbarui dadi luwih ayu amin Allahumma. Bojo kula di-update luwih salehah amin Allahumma. Sing ibu pun nyuwun di-update bojone kula luwih tambah ganteng Allahumma. Tambah eman Allahumma. Terus tambah apa maning? Tambah sugih, tambah lancar rezekine amin Allahumma. Nah niku sing wis di bojo nyuwune supaya di-update dening ngarsane Gusti Allah, diperbarui, ditambah baik, ditambah sae, ditambah sae. Iku namanya di-update. Iku sing pertama nggih. Majelis Maulid adalah kesempatan kita mendownload anugerah Gusti Allah, juga cintane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kula panjenengan sedaya nek arep download rezekine Gusti Allah, download hajate Gusti Allah, hajat datang Gusti Allah, sing pertama butuh yang namanya kuota, nggih napa mboten? Butuh kuota.